Ampun tak idewe kabeh mbok borong kabeh. Iki kalih Pak sinten asane? Alah mbah tak kok ngirun. Jenengan pengen gantos napa mboten? Napa? Pengen nika lho. Alah telu iku. Alah saenene ora wis lah ora kepen ganti. Lagune napa? Kok mundak teko omah barang melok ganti. Ora oleh wong njalu iku. Aku anu. Lah iya Mas. Lah wis tak wis tak omongi ya Mas, piye? Denok gandulane ati, Pak. Ya wis, do denok gandolane gedhi ya, Pak ya. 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 Pon, nika kowe dikomplain to Kang Son. Jenengan iku mik lanang iki, iki mik wedok. Ngono. Ya. Iya. Ngono omong dhewe. Ngerti lho. Nek iki kaya ketane pantese nggo wedok. Kandhan ya. Mik wedok ku mesti pinuk ya, kandhan ya. Ya. Bener ketane pinuk ngono lho iku. Iki kita abote ngene. Lah iya, kandhan. Angger mik wedok ku mesti pinuk kandhan. Iya. Nenek rangkep malah penak. Angge monggo Kang Mas tembangipun wonten dodenok gandolane gedhe ae lho. Tresno iki lho. Ayo. Kirun mengdi badri mungkarun. Mas Kirun wonge ringkes-ringkes, wonge ngitung badri ya. Wah ya oleh borongan barang di mopek kabel lek runtun. Ayo, andiani yang borongan. Sesuai sebuah omahku gratis sih, Run. Aku mau pala itu sagrino kok. Loh, jenengan badai sunat toh? Ayo. Ayo mas, ini kok kalau ngiling-ngiling ini kok lho pak. Masa ya mene wis lagi sunat pak, ini kok pak ya. Ini. Oke. Bote kane aku tresno lilang no aku lu ati ra kuat landang rasa rasa kadang torongkot cintamu sudah gak beneran aku cuma buat mainan dokang macame aku tresno lilang no aku lu.
lah wong sawerane kok dicekeli ae to. Te wis diweke modal Pak Lurah lho. Wong kok tak imboi. Engko tak imboi. Nggih. Engko nek nek kesuwen ndak mambu ya. Ha iya tambah. Aja ngasi mambu. Napa lagune niki? Apa ya? Eh. Apa iki? Apa iki, Boy? Engko lali ya, Pak ya. Iki dido, Mas. Nggih, napa niki lagune? Eh, sik. Napa? Ora iso aku. Sing eh sik to, Mas. Ben nyanyi sik, ben nyanyi sik. Anu apa ya? Napa, Mas? Kerinduan ya, Mbak. Nggih, kerinduan. Mbak, Dandut. Nggih. Oke. Ayo. Ayo Mas, lagunya ada keri. Ya. Keri-keri. Kerinduur ya. Langge keri. Kerinduur. Iya, Pak. Loh, kita emang ada ana wong jaluk Taman Juruk mang. Nggih, Mbak In. Mbak In ngersake Taman Juruk. Nah. Ayo Taman Juruk, Taman Juruk. Pripun Taman Juruk mawon, mboten sida kerinduan. Nggih. Ganti Mas. Eh, Taman Juruk ya? Solo Waterpark. Ora patek apal liriki aku. Nggih, engko tak aret-aret, Pak ya. Oke. Senenge diaret-aret lho ya. Nggih. Monggo tembangipun wonten Taman Juruk sinareng Wales Musik campur sari. Semoga. Gak kenal.
Allah wong nek apiane ngono. Aku tak nyangoni batur wong ora. Ya Allah wong nek lomane ngono masyaallah. Mugi-mugi bapake tambah rezekine. Amin. Amin ya robbal alamin. Awas salah salah. Nggih. Ya Astri. Pamundutan setunggal bobo setunggal sampun kalampahan.